cemplon beraksi. Oh, iso genah ora kaya ngono kuwi. Bos dos ora iso nyopir keplekne ae. Eh, nek sopir anyar iki nek nubrak dibanting sisane. Bocahe ton bocahe. Lan. Iso apa ora ngono kuwi? Bocah ae tiba ae. Iso muter bali kok. Ontal atul ra iso. Payah cemplon mantek ae.